dung dung tak tak. Kami Timur Ratus. Dung tak tak dung dung tak. Dilub. Bah, kaget to kowe. Iya, mata nih, mambumu bikin kaget tenan hotel. Ngasih rongku refleks demo mogok kerja iki. Waduh, bahaya kuwi. Aja dintuki kon kerja meneh rongmu. Soale nak ngasih kowe ra ono, populasi susu cilik no dunia ki wis entek bolo. Oh, raimu koyo ketombe unta gapleki we, tel. Suci susu cilik. A few moments later. Halo, permisi, anak Lemarmi, bolehkah aku menungkak raimu? Maksudnya piye, Pakde? Dadi ngene le, rungokno alon-alon. Kowe iki mung pesen kentang 5.000 no kene le. Tapi kowe ning kene wis 5 dina, 5 wengi, 5 rondo wis kelewat. Kuwi kentang iki dimamah le, ora dimotro. Iya, Pakde, ngapurane ndek ora ndelok tutorial mangan kentang soalé. Nah, pinter. Gatel tenan kowe. Oh, bocah rak mentune saka silit sik ngono ki gateli tenan no. Hele, yumen timbang kowe toh raimu sing gak silit. Tuwa ora toto no. Piye? Gemes tenan aku nak ngene iki hawane peng ngeremet maneh nak ngene aku. Ya wis lah sing penting dina iki mulih gak sih? Agenda dina iki main PS terus mancing nila terus sore nih delok ronda-ronda sing lagi adus. Mantap iki. Sik Gusti, Jebang bayi omonganmu. Apa kuwi mau lho? Gedene gedang goreng lewat Gusti ya Allah. Jediar. Jabang bayi. Nak kesambel bedhek wis anae to Gusti. Nak ping 3 mbok minimal dikek bonus piring cantik to. Aduh. Lewat gak sido bali to kowe. Jarene pe mancing, dak sido to. Piye krep? Matamu offset nang njaba ngono kuwi. Isih gak roh to nak kuwi udan. Kuwi udu mata wet, kuwi terong ungu. Oh, pantes wae omongane getir kayak terong gatel. Kuwi lucu, Tel. Berarti potong gaji karo mbokmu nggo aku ya. Sekilas info, sekitar 84% warga Jawa ndoke padha mengkeret dikarenakan kanyepen, termasuk ndokku bolong. Sekian dan terima kasih. Kon hasil li. Jabang bayi wati sepol ki rek. Iki nak nguyuh rak mentune es kristal iki. Lho, waduh, kulkase kepleh ra ono sing nutup toh iki. Pantesan ati. Walah ngeri. Urip nek Jawa rasane kaya urip nek Eropa nak ngene iki. Kowe nek kuku nyulek mata waku nibo bolo. Pancen paling bener yo ngene iki. Wate-sate sing mancal kemul karo mbayange rondo mentul letan pasar kae. Ngedumel wae kerja Tel. Iki wis jam 7 punjul kita. Punjul piro, Bro? Punjulane diwehi permen loro, Bro. Patakmu iki mok kira susuk jajanan po. Wis lendang adus keri wengko. Adus apa? Gak usut. Jabang bayi. Sewakno rondo sik aku Tel. Wis sange niyah ki aku. Sewa duitmu karek 4.000 ya nyewa. Ora cukup Tel. Golek sing subsidi-subsidinan yo ora apa-apa Tel. Patakmu yo ora ono to Tel. Wis kerja. Cerewet. Aja lali adus ya, Bro. Soale kowe iki wis elek nek adus jur kepiye engko. Ora mampu, ndok wis mengkeret pol iki. Adus, Bro, ora apa-apa. Tahu goreng. Lah kuwi ciri-ciri meningkatnya rai elekmu wis muncul, Bro. Kuwi jengane pilek, Bro. Lagian aku adus radus yo saya tetep bagus. Soalnya aku kan tim radus. Tak dung tak. Wis karepmu kono Tel. Rewel. Au, peciride.
jabang bayi kuwi disebul tel. Nah kaya ngono kuwi mau malah kaya swara luwak njaluk rabi. Masa? Nah, betul kuwi, betul-betul pengen nungkak remu nak ngene iki aku. Krasa gagal tenan aku dadi kancamu. KPR, kelompok pikiran ruwet iso do meneng apa ora iki? Weh, lah nopo wet? Wah, aku tak ngising sik. Nak durame taiku dak mentu tel. Soale taiku ki fobia keramaian nih. Walah, tai premium toh kuwi wet. Tapi remu kok semrawut men wet. Keken maksiat toh mesti kowe. Takmu ra tau yo nek pas tanggal tuwa. 5 menit kemudian. Sebul sing apik tel. Wih, Ubur-ubur sak mono nak ngentup endes kuwi mesti bongko. Lho, kok ngoyak? Kok pinter men milih sing bagus. Setrum diase. Hore, setrum sing banter Gusti. Weh, aja bolo, sama-sama makhluk berlakang pirang-pirang mboten pareng anu lho. Walah, loro tenan iki mau. Ketane listrike ora subsidi iki. Lostrum soale. Hewet, remu kok peteng. Kok ken maksiat kuwi mesti. Dibaleni neh maksiat patakmu iki genah disetrum no tel. Hup, wah, enek sing kobong, Bro. Untung tak peteni, nak ora iso gosong kowe, Bro. Au, eneng watu kecemplung kali. Kuatkan aku, Gusti. Sing tenang, wet. Tenang, engko melu aku rono. Sekolah Raja Ilmu Kebal, wet. Weh, rondone iki to. Mulus-mulus pokoke. Mantap, Bolo. Weh, tapi aku rasa seneng ngono kuwi ya, Tel. Wedi dosa aku. Iso dijak dolan lho, Tel. Wah, gas nak ngono masuk. Nak masuk niki monggo. Rajaku gowo sik, Tel. Men kowe iki aman sik. Yakin iki, Tel, iso ngamanke sembarangan iki. Lara yakin. Nggonku gosan. Alah, men aman terkendali kowe. Aduh, jabang bayi. Weh, lapo kowe Tel kaya ngono iki? Sujud syukur bolo, genah mok tibakno no takok barang. Lho, tapi tulisane kok kaya ngene, Tel. Iki pantun tagih utang iki, Tel. Mosok judule kembalikan uangku. Raja kok kaya ngene toh. Kulompon tanda tangan saben wulan pun surang-suran. Kulo tak milih pamit berkejian pun krasa pahit. Tak. Pahit. Klotak 76. Mambumu koyo pemean telung dino ora kena panas nok wet. Patakmu Anele Sukardi ki jan pekok tenan. Weh, sing sabar wet, dan janganlah kita menilai diri kita lebih pintar dari orang lain wet. Kuwi ora apik. Lah tapi wonge nemen kok. Sing tenang wet, wis rungokno tembang iki wet ben ayem atimu. Tembang sing cocok karo kahanane awake dhewe saiki. Wah, jukit wet, enak tenan iki. Wong irung nyanyi, Tel. Wih, jebule pokok tenan bocah iki. Lho kan kandhani yo. Rondo. Aku suka rondo. Mantap, cocok. Rondo anak 5. Masuk. Wih, nyanyi kok ora pantes dirungokke cah cilik. anak 5. Seorang anak yang baru lahir mampu misuhi bapaknya karena bapaknya memiliki wajah yang sangat buruk alias jelek. Loh, bukannya ngono kuwi wajar. Anakku ini sing lagi lahir yo ngono. Anakmu ngono. Lha kuwi beritane beritamu to, Bro. Ancen bener anakmu, Bro. Wajahmu ki cen enak iki piso-pisoan kok. Wis, rasa ngomongke sing ora-ora. Iki ana berita terbaru, Bolo. Pokoknya berita terhot, berita terngisin-ngisini pokoknya. Ndang diwaca tak lanjut sih. Seorang anak baru lahir mampu misui. Loh, iki padha no, Tel. Suara montor mabur. Lho Mas, kuwi apa artine? Kok ana jeneng aku bareng? Lho, kuwi bahasa Inggris cintaku. Nek diterjemahke ngene, Lisa kuwi artine ndok tumo, Will iki
akeh. Yuki kamu Mary jenengmu mi aku. Berarti artine ndoktumu akeh nek ndasmu nulari aku. Oh, Pak. Lui. Dino iki aku goting tenan Tel. Apa-apa diarani nakal, obah sithik diarani nakal. Lho, aku toh nakal kepiye? Wong aku mabuk ya ora, wong aku ngombe ya aku genep loro wis. Mumet ndasku ngelsi ngerum ya ora, ngono sik diarani nakal wae. Hei, lah emang kowe nggih pola apa Bro? Mau pipine lek Sukardi ana lemut, tak ceplek. Wis ngono tok malah nesu. Mosok ngono tok nesu? Lambah, apa gara-gara sikilku gopak mbelek yo? Dadi kowe nyeplek pipine nggawa sikil. Ana mbeleke barang aja lali. Jabang bayi, kuwi nek aku wis tak tongkak kenceng ndok-ndok kamu lho, Bro. Ya, iki lagi nampan nadah roti. Aku memang tampan dan kemaki. Jabang bayi, apa iki? Oh iya, iki kan wayah udianatis, bonsaine pilek, mentune lombok. Nah wayah tanggal tua ya pilek mentune notifikasi angsuran bank. Bro, dino iki kowe sahur gak? Aku gak sahur dadine jam sakmene wetenge wis mak krok mak dung tak dung ter dung tak dung ter dung. Kowe nak poso sahur to, Tel? Lemah patakmu iki kowe ra poso ya kuat hotel. Lu kok hilang? Jabang bayi, kenapa kamu pedot AC lole bolo? Wase lole, tumpak ting-ting. Wase lole, tumpak ting-ting. Wis selehno aku Tel. Lho, lah nang opo endek-endek kan aku berduka ngono lho. Tanganmu badek, gopak belek iki mesti. Ya ampun.